Nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kayane aku ora wedi ro sapa-sapa dur. Ngejak pirang dina we. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ora ora gelem tak boyong ning Karangkajembel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karangkajembel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Blegeg-gegugeg sadulita. Mel mel. Anak lanang anindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababar ana ing pakarti. Nala Gareng padha kanthi raharja sapraptamu ana ing ngarsaning wong tuwa. Tole nun inggih tansah pinaringan kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang putra Punala Gareng. Rama kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka Rama Badranaya sembahan kula. Tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan prayogakna nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning wong tuwa. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Rama sembahan kula. Petruk kowe padha raharja Petruk. Tansah pinaring kawidadan sowan kula Pak. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan paring mesiripun bapak mewahana kabagyaning gesang kula. Iya iya iya. Prayogakna nggonmu ngadhep ngarsaning wong tuwa. Sampun boten kirang prayogi Pak. Anak ragil bocah bagus dhewe. Bagong kowe padha slamet sowan ngersaning bapak tole. Anakku Bagong tansah pinanganing kawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjung nggih bapak. Iya tak tampa gawe gedhene atine wong tuwa ora liwat pangestuning bapak tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Mugi-mugi saged angentasaken ingkang putra dhateng kemelaratan menika bapak. Iya tole prayogakna nggonmu ngadhep ngarsaning bapak. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar. Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong mesti wae kaget atimu teka dina iki kowe tak timbali sowan ana tempel. Ndadosaken kejut raos ing manah kula nalika kula tampi Kintaka Wara. Kintaka menika layang, wara menika pengumuman. Bilih bapak nimbali dhateng sowanipun ingkang putra Punala Gareng sareng kula teliti wonten ing Kintaka menika kala wau tabuh 9 dalu. Monggo adat saben panakawan menika anggenipun medal menika tabuh setengah kalih. Ewadene dinten sakmangke sonten-sonten bapak sampun nimbali ingkang putra ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra Punala Gareng. Mugi kepareng ambabarana ingkang sejati menapa ing dados wigatosipun dene bapak kepareng nimbali sowanipun ingkang putra Punala Gareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna amastuti sabda atama paduka bapak kepareng ambabarana ingkang sejati. Allah da da nggih. Anggepe kaya neng kraton. Petruk kowe aja kaget tak timbali. Nun inggih, Pak. Kumesar raos sing manah kula sareng kula dipun timbali bapak badhe nampi dawuh menapa. Kepareng hamba barono ingkang sejati kepareng kula nganglungaken jangga nringaken karna menawi wonten bot repotipun penggalih bapak mboten ketang sekedhik atur kula dados cecolok oboring penggalih paduka bapak mboten ketang sekedhik atur kula dadosa srana ngudari ruwet renteng penggalipun bapak Semar. Bagong kowe aja kaget tak timbali. Wah kata-katane do angel-angel iki. Ya coba kowe njajal nganggo tembung sing kaya nek piyai-piyai kraton do ngendikake. Kumejot raos sing manah kula. Pindharan salamba pinanjering alun-alun. Katemping samirana kumitir acaruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking kraos kemarasan pindha siram tirta aqua. Tirta Wayu Sewindu. Tirta Wayu Sewindu. Kepareng Bapak Amedarna menapa teng dados wigatosipun kula nedya nglumahaken asta nyadhong kawelasan dhateng Bapak. Pinten-pinten kula tampi, Pak. Lho kok kaya wong ngemis. Kowe iki nyadhong timbalan ora kaya wong ngemis. Nganglungaken jangga nringaken karna Bapak kula aturi ngendika ingkang langkung terwelu, terwaca. Terwaca. Supados wijang anggen kula nampi menahipun Bapak sageta saged nyolok mripatipun Bapak. Cecolok obor ruwet renteng penggalipun Bapak. Cecolok obor ruwet renteng penggalipun Bapak angudari, angudari anguculi. Angel netra mbok wis omong biasae apa Pak maksude Bapak ora anu mboyongi anak-anake karepe piye? Ngono wis malah dadak kaya kraton-kratonan. Wong omahe bapak ora kaya kraton kok. Pripun Pak keparang cumadung dawuh rada do maju nggone sowan. Aku arep ngaturake wigati. Wigati tumraping aku, wigati tumraping Karang Kadempel. Gedene wigati tumraping negara Ngamarta sing pancen kuwi dadi papane awake dhewe. Nggone suwita marang pepundhene awake dhewe para Pandhawa. Petruk, Nala Garing Bagong. Apa sing bakal ndak kandhakake iki nek tanpa pambiyantumu kabeh ora bakal bisa kaleksanan. Kabeh ora bakal bisa lumaku tole. Nala Garing Petruk, apa dene kowe Bagong? Ana ing kene aku mung karep ngelingke karo kowe kabeh. Jejere Semar urip ning Karang Kadempel kuwi sayekti ke bawah keperintah negara Ngamarta. Monggo kowe ngerti. Arep nggonmu ngerti kuwi saka gethok tularing para tangga teparu, gethok tularing para warga padukuhan sing padha ngandhakake nek Semar kuwi janjane ora kok menungsa, ning aku kuwi dewa. Perkara kuwi mbok percaya ya ora apa-apa, ora ya ora piye-piye. Merga saka rumangsaku aku kuwi pancen dudu rumangsa wujuding dewa, nanging aku kuwi mung wong menungsa lumrah. Ya mung nalika semana pancen aku tau tate ditanting supaya urip eneng kayangan. Ning gandeng aku kuwi gandrung karo katentreman. Aku kuwi gandrung karo karukunan. Mula nadyan abot pakaran ingkang kudu ndak lakoni ning wis dadi kewajibanku ya kudu tak lakoni kanthi tewajuh minangka dadi pamomonging para satriya ingkang dadi utusane ngadil gawe jagat iki supaya tentrem, gawe jagat iki supaya rukun. Nggih, Pak. Saksuwene kowe karo aku ngetutke para satriya sing suwe dhewe nggone awake dhewe suwita ya ming marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang ora kendhat, tansah sumandhing kelawan Panakawan, tansah tak awat-awati laku jantraning para Pandhawa. Wiwit padha nglakoni urip eneng alas, wiwit padha nglakoni tapa brata, disingkang-singkang dening Kurawa nganti Pandhawa entuk negara Ngendraprasta. Merga ndaramu Ndara Bratasena nggone babat Wanamarta, wekasan negara Jim wenteh dadi negara kamanungsan ingkang sinebut negara Ngamarta. Wiwit dina kuwi negara Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa. Tole. Nalika Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa kawiwitan tekan Sinuwun Darma Kusuma ngasta bawat peperintahan ingkang sepisan. Negara Ngamarta undhak-undhakane ora kaya ingkang padha dingerteni. Undhakaning negara Ngamarta ngungkuli marang negara-negara ingkang luwih gedhe. Ngamarta kondhang negara ingkang panjang punjung, pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata raharja. Mongko Ngamarta kuwi dumadi saka pirang-pirang pulo, dumadi saka pirang-pirang daerah, dumadi saka pirang-pirang suku lan agama lan budaya. Ewadene Pandhawa bisa nyawijekake ya kuwi nyawiji ing karukunan, nyawiji ing katentreman lan kamanunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Nggih. Mula nalika semono Ngamarta kuwi dadi rerasananing para negara liya. Padha gandrung karo negara Ngamarta, akeh kawula ingkang pindhah saka negara liya ngawula marang negara Ngamarta merga kepengin urip mulya, urip rukun lan urip tentrem. Mekaten, Pak. Nalika semono atiku seneng merga sing jeneng pamong kaya awake dhewe iki nek sing dimong kuwi mujudake sawijining satriya ingkang bisa gawe tentrem, ingkang bisa gawe rukun, tegese nggone momong kuwi iso kasembadan apa ingkang ginayuh bisa kaleksanan. Ning kok pirang-pirang taun mburi iki kok Ngamarta kok beda karo adat saben. Lho, Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Negari Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Ngamarta kok ora kaya biyen to? Ngamarta kok ora kaya duk nalika taun-taun kepungkur kebak katentreman, kebak karukunan kamanunggalan. Saiki sing tak rungu ngendi-endi padha regejegan, saiki sing tak rungu ngendi-endi padha benthak sirah, mung perkara cilik wae dadi gedhe, sedulur dadi mungsuh, sanak kadang dadi ora rukun merga perkara ingkang mung sepele, ingkang mesthine iso dirembug sarana bedamen, nanging nggone ngrampungi nganggo atosing balung mleting kulit. Mula kena tak upamake nek negara Ngamarta dina iki kawulane krisis moral. Ilang rasa kamanungsan sing dinggo hukum malas, tegese sapa sing rasa kuwi sing menang, sing ngringkih bakal diidak-idak. Mula kana kene regejegan, kana kene padha padudon, kana kene padha benthak sirah. Mongko babe mung bab sepele. Mung perkara wong sing ora ngerti kenthang ki muling lelakon, wong sing ora weruh pojok bareting kahanan. Disuwarani sing ora nyata wekasan ambabi wuta, numbuk bentus ngudel bingung gawe geger ing sak nggon-nggon. Ngamarta iki nek saya suwe tak nengke wae kok. Sak ngertiku Ngamarta kok kaya ming sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta ora suwe meneh mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah nek negara Ngamarta kuwi rubuh, pendhawane ora ana, terus sing dadi utusane ngadil mangrurah satru murka sing tukule kaya suket ning jagat iki sapa sing arep tanggung jawab? Nggih. Ah. Mula kaprihatinanku sing kaya ngene iki mau, niatku pancen aku kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Dandan-dandan negara Ngamarta kersanipun Bapak. Aku pengen bangun kayangan ning negara Ngamarta. Sik, sik Pak, sabar. Bapak kok pengen bangun kayangan niku nuwun sewu. Kula nuwun pangapunten lho. Bapak niku ora nyun sewu, ora ngilu karo kahanane bapak piyambak. Gesangipun bapak kali kula niku ngibarate wong ora duwe ming batur ming panakawan. Kok arep bangun kayangan niku terus ragate saking pundi? Nyun sewu lho, Pak. Nek ngendika punika dipen galih, mengko ndak malah ngrepotke karo anak-anak. Ra urung bapak mung duwe gegayuhan sing kon budidaya golek srana anak-anake. Lah anak-anake niki sing repot, sing mesti mumet mergo kudu nuruti karepane bapak. Nek omonge dipikir Mar. Bapak karo Mar. Ngene Pak, kowe iki nek arep mbangun kayangan iki nganggo pikiran ora sak penake dhewe. Kowe duwe gegayuhan, engko sing bingung anak-anak. Mongko aku wis kebanyakan kredit iki. Nek nganti ku aku tok kon golek utangan perkara kowe arep bangun kayangan ha wis cilaka. Ha wis cilaka mencit iki. Sedinane iso ora tak nggo iso nyukupi lekku nyaur blang plecet, Pak. Lho, Bagong barang wis sambat kaya ngoten kok. Usik to. Nek eneng wong tuwa omong ki dirungokke sik. Ora padha tinclebung sak penake dhewe. Sing tak karepke mbangun kayangan ki ora papan sing magrong-magrong dumadi saka jamrut, mas, mutiara, hergeni kuwi ora. Ning kuwi mung salokaning tembung. Nala Gareng, Petruk, Bagong, sing jeneng kayangan ki kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ning kayangan ki ora ana rasa diya diniya. Ning kayangan kuwi ora ana rasa memungsuhan, anane mung matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Kuwi kayangan. Mula tembungku iki mau mung tembung sanepa. Niatku mung kepengin bangun kayangan kuwi supaya kawula negara Ngamarta kuwi uripe pindhane eneng kayangan. Ora kok aku mbangun papan sing magrong-magrong terus kowe do takon golekke silian duit ki. Weh, bocah kok pikirane cethek men. Ora iso ngerti karepe wong tuwa. Sing tak karepke ki kaya sing tak kandhake, bangun morale para kawula, bangun atine para kawula supaya duwe jati diri. Aja gampang diblusukke dening wong kang kurang tanggung jawab. Wong ki yen duwe jati diri ora gampang diobat-abatake marang kahanan, ora gampang rubuh-rubuh gedang. Ning wong sing ora kedunungan jati diri, nek kancane ngalor melu ngalor, nek kancane ngidul melu ngidul, nek takoni perkarane apa plenggang-plenggung ora dong. Kuwi jenenge wong rubuh-rubuh gedang, ora duweni jati diri. Lah, oke-oke wong Ngamarta ki saiki kaya ngene iki. Neng kono ana gegeran, ana kabar sing ora nyata. Ayo dorono, do gawe kisruh, do gawe rame. Ning nek ditakoni perkarane apa, sing tok belani sapa, ora dong drongap-drongop, ming mergo nampa dit 50 tekane 100.000. Lho. Kuwi sing lagi kelakon neng kene. Oke wong sing kurang tanggung jawab negara Ngamarta nyebar kabar sing ora nyata supaya Ngamarta rusak, supaya Ngamarta geger. Lah sing digunakake ya wong-wong kawula sing ora ngerteni jati diri. Mula tak kandhani ya, pamulangan ki wigati. Wong ki nek duwe ngelmu, mestine ora gampang diblusukake dening wong liya. Wong ki nek duwe ngelmu, ning nek wong ora kedunungan ngelmu, nyepelekke ngelmu, ngelmune gunane nggo apa? Sing wigati awak rasa duwe kewanen. Kewanen awak rasa ki nek tanpa ngelmu, wah ming kaya kebo. Dicocok irunge ngalor kon ngalor, ngidul kon ngidul. Ning kedurungan kekuatan kasantosan ya kudu sinartan ngelmu. Semono uga ngelmu tarsar tanpa kasantosan ya ora ana gunane. Nggih, Pak. Mula ta mula aja nglerokke wong tuwa. Anggepe Semar kuwi mbangun kayangan kuwi nggo pondasi ndiasmu kuwi. Wah, nesu bapak kare. Bagong iki apa omongane ora? Rung donge kok senengane do nyaru wuwus. Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kowe iki pendak dina anane mung njaluk karo wong tuwa, mongko sak temene kowe iki wis gerang-gerang, wis do mentas kabeh. Nek ana apa-apa kudu tanggung jawab dhewe. Jare Cakra Manggilingan, bocah kuwi nek isih cilik dituntun karo wong tuwa, didulang karo wong tuwa, dipinterke karo wong tuwa. Sok nek wong tuane wis tuwek, anake wis padha mentas, wong tuwa ki dadi tanggungane anak. Ning pendak-pendak Gareng arep tak nunuti, aku repot, aku sibuk, ora sempat ngurusi wong tuwa. Petruk arep tak nunuti, jarene gaweane akeh. Bagong arep tak nunuti, wong tuwa nek nguyuh sak nggon-nggon marai omahku pesing. Kok ngono kuwi apa anak kaya ngono kuwi? Kowe mbiyen cilik tak gedhekke bareng gedhe kon gula wentah wong tuwa. Do wangsulan menungso keparat kabeh. Sanes kula lho Pak Petruk, sanes kula lho Pak Bagong. Wong telu. Iki ngopo melu nyeneni iki ora? Wong seneni kabeh kok dadak urut-urutan kok tibane kari dhewe aku. Lah iki neng kene iki aku njaluk gawemu merga pamonging Pandhawa iki ora ming aku tok. Ning kowe wong telu iki ya dadi pamonging Pandhawa, dadi ala beciking negara Ngamarta iki gumantung eneng aku, kowe, Petruk lan Bagong. Abang biru ning kanan negara Ngamarta iki eneng aku, kowe, Petruk lan Bagong. Nek nganti Ngamarta rusak, nek nganti Ngamarta kuwi elek kedadeane, sing dicucuh karo dewa aku. Lah mbiyen ngopo Semar kok sago momong para Pandhawa? Lah mbiyen ngopo Semar kok sago minangka dadi pamonging negara Ngamarta? Saiki Ngamarta rusak, terus tanggung jawabe pamong piye? Nggih, Pak. Nggih. Lah terus kula kedah kados pundi, Pak? Kula mbantu menapa? Kula nderek kersanipun Bapak kula aturi paring dawuh gandeng sedyanipun Bapak menika luhur lan sae. Monggo kula aturi paring pangandikan. Bapak ngersake napa menawi kedah kula sade griya kula kangge kabetanipun Bapak kula mboten napa-napa, ikhlas lahir batin. Bapak kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sade kendaraan kula kangge kabetanipun Bapak kula sadene. Waton Bapak kasembadan bangun kayangan. Pak, kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sade bojo kula. Wong ora edian ora. Ora ndek apa-apa, Tru. Omah mung kontrak, kendaraan ra ana. Anane mung bojo wis emper. Tak dole wae. Nang ndi-ndi dadak nuntun. Arep adus dadak gojoke wedang. Yen ora kaya ngono kuwi kaya. Bapak kula aturi parangan paring pangandikan. Mangke kula sade Tegal kidul kula nika, Pak. Tak tonyo kae nggon aku e. Wah, Nding, nggih kulon kula kae nggon aku. Nggon aku sing tok bagiane terus. Ha wis tok dol ngono kok. Waduh. Nggih pun Pak, kula udu. Urun, urun. Anu mawon. Tenaga. Pokoke kula urun tenaga, mboten saged ngaturaken menapa-menapa. Ning ampun disepelekke arep ming tenaga menika ya dibutuhake, Pak. Tenaga lan pikiran. Merga kula nika di antara anake Semar sing sekolahe paling dhuwur menika namung kula. Waduh, gayane. Gareng menika kelas 3 SD medal. Mergi kurang ajar. Korsine gurune dipecahi lombok. Gurune lingguh, bokonge panas. Petro kelas 5 menika medal. Mergi nginjen roke bu guru ya ta, Tru? Ora. Akae kowe nang istor pas di PP tok ilang-ilingi kae. Garak ming di PP. Ha konangan sing duwe ya nesu. Rok di PP kok diilang-ilingi tok goleki apane? Tak goleki rite kok ya. Kula sing paling iso lulus, Pak. Lulus apa kowe? SD. Apa kok SD? Haming SD kok pamer. SD iki, kowe SD tekan kelas 6 lho, Tru. Ayo menang sing SMP. Goblok kowe. SMP tekan kelas 3 kok. Ayo dhuwur SMP. Weh, SD kelas piro? 6. SMP 3. 6 ro 3 akeh endi? Akeh 6. Ah, gene. Goblok kowe. Wis tekan kelas 6 kok dadak baleni tekan kelas 3. Nggo ngopo? SD wis dhuwur dhewe. Ha iya nek hitungane cah petuk ya kaya ngono kuwi. Nala Gareng Petro Bagong aja ting clomet. Aku tak omong karo kowe. Ket mau kaya iso omong, Tru. Ha iya. Ana syarat srarane ingkang kudu kelakon. Syarat-syaranipun aku njaluk pepundhenmu Pandhawa 5 cacahe rawuh neng Karakadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Angka 2 pepundhenmu Ndarawati kudu rawuh neng Karangkadempel sinambi ngaturake Sekar Wijaya Kesuma. Angka 3 pepundhenmu Prabu Mandura rawuh neng Karangkadempel ngaturake pusaka Mandura Kiai Alugoro apa dene Kiai Nenggala. Wis Gandeng anakku telu kowe Petruk karo Bagong dumen dhewe-dhewe. Sapa sing arep ning Ngamarta, sapa sing arep ning Ndorowati, sapa sing arep ning Mandura. Kula tak teng Ndorowati mawon, Pak. Gareng sago, sago. Syukur. Kula tak teng negara Ngamarta tak matur kali pepunden kula Ndara Puntadewa merga nek kula pikir kok aman dhewe teng Ngamarta. Sinuwun Puntadewa niku mboten nate duka nek kula le matur alus tur ngerti karepe bapak Sinuwun Puntadewa tertu rawuh teng Karang Kadempel. Sing nang Mandura sapa? Kula tak teng Ngamarta mawon, Pak. Ngamarta ki aku. Gareng, Gareng Ndorowati. Waduh, aku kok bahaya dhewe iki. Sing kurang ming Mandura. Wah, wis cilaka iki, Tru. Arep sago mesti nesu. Prabu Baladewa iki galak banget. Sinuwun kula nyuwun ngampil nenggara. Kepiye? Glondong nenggara. Jelas modar aku iki. Iki jalan reng. Mah. Aku tak ning Ndorowati kowe ning Mandura. Ora iso aku Ndorowati kok. Terus jalan terus. Mah, aku tak ning Ngamarta wae kowe ning Mandura. Wah, wis ameng-ameng nyawa nen. Bagong, anggap ngopo bapakmu nyilih nenggala. Bapakmu ki wong kere. Mung panakawan kok nyilih nenggala. Ngaten nggih sinuwun cerewet dulang nenggala we nyus. Piye iki? Ora apa-apa nglabi bapak iku kudu wani mati. Wis, wani mati anakku jek cilik-cilik. Ayo men lho titipke panti asuhan. Tak pacul cengelmu lho, Tru. Mbokne isih kok titipke panti asuhan ora? Ha ya mbok menawa wis kowe engko mati ning Mandura. Nek wis sago dilakoni. Mingkari aku ngenteni kesagoamu, mangkatmu besok kapan? Saya cepet nggonmu budal, saya apik, saya kelakon penjangkane Semar. Nggone kepengin dandani negara Ngamarta sarana mbangun kayangan ana ing negara Ngamarta. Lolo Gareng Petruk, apa dene kowe Bagong? Jagone ora padha tarung. Prenjake ora eneng sing muni lah kok. Eneng dayoh pirang-pirang. Mongko ndak sawang lancur-lancur Pandhawa. Lolo Gareng iki momongane awake dhewe kok padha rawuh mrene. Wah wah wah. Anggere nyawang putra Pandhawa ki rasane ning ati ki ayem umure kaya tambah 10 taun ya, Truk. Gagah-gagah kabeh, bagus-bagus kabeh. Mongko ya atine apik kabeh tur dadigdaya. Wah, jan aku nek kon momong piye kaya ngene iki rasane ora dibayar kowe gelem ya, Gong. Ya ora, nah ya tetep dibayar. Kowe iki komersil banget kok kowe. Saiki sawangane lho. Nyawang Ndara Wisanggeni atine seneng, nyawang Ndara Antasena rasane ya marem, nyawang Ndara Gatotkaca luwe-luwe. Oh, nyawang Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nang rismune lenggah mari kelu ngono kae baguse ora jamak-jamak. Ayo do tiru aku, Waduh. Terutama Abimanyu. Ya Abimanyu karo kowe sambung rapete apa? Aku ora ngerti. Biyen ndek jaman lahir sapa sing ngetok pusere? Sapa? Ndara Werkudara. Lah ya hubungane karo kowe sing gendhong pertama kali aku. Weh, ya to. Heeh. Jaman semono kae mulane ya meh mirip aku. Sing mirip ki apane? Ambegane. Ambegane ya beda. Wong iki nek ambegan nek turu kaya tong setan kok. Turu kok tuk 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 tak tak tak. Ayo jenenge wong iso mangan jengake sawernaing swara ora iso nek ora ana aku. Ha iya. Ngorok ki umume meng grok, grok ngono kok kowe iso swara banyu, swara wong kentrongan, swara apa-apa kok mlebu. Ayo rekamane apik kok. Heeh. Nganti aku nek turu jejer kowe iki bingung lho arep. Iki apa iki? Sur bare bret. Culing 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 culing. Mosok nganggo culing-culing barang. Kandhani kok. Ha iso tak rekamke piye? Ha iya. Ngono. Do meneng sik. Malah ngrembug wong ngorok. Ndara. Ndara Wisanggeni wilujeng, Den. Kakek Semar slamet aku, Kakek. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kakek. Nggih kula tampi dawah sami-sami Ndara Antasena wilujeng, Den. Ya, Kek, slamet aku. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Kula tampi Ndara Gatotkaca wilujeng. Iya, Siwa Badranaya slamet aku. Aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar. Kula tampi, kula tampi Ndara Antarja wilujeng. Iya, Siwa Semar. Slamet aku, aku ngaturke bektiku katur Siwa Nayantaka. Nggih, Ndara Abimanyu wilujeng. Iya ya Siwa Nayantaka slamet aku. Aku ngaturke sembahku katur Siwa Semar. Mbok ampun aneh-aneh. Kula niki ming batur kok disembah. Niku malah mengke kula ndak kuwalat. Ning kula tampa dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Wah. Ndara wisanggeni bekti kula kunjung nggih, Den. Nala Garing tak tampa. Tiba padha-padha Nala Garing. Nggih, Ndara Antasena bekti kula ya Ring tak tampa. Matamu ora mari-mari. Waduh. Bar dialem matak-matake wong tuwa. Niki mboten iso mari arang ya kira kaya ngene iki. Ya syukur, muga-muga tak dongak-dongake ndang pener. Nggih, matur sembah nuwun. Raketang rada lara atiku. Dipun sekecaken? Ya, wis ora kurang kepenak. Ndara Garing bekti kula nggih, Den. Ya, Garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula? Ya, Garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya ya Nala Garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula? Ya Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Ya Truk tak tampa. Ndara Garukaca? Ya Petruk. Ndara Antarja? Ya Petruk. Ndara Abimanyu? Ya ya Petruk tak tampa. Ayo Gong. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kanca. Kowe kok njur kabeh disaruk wae. Kesuwen e. Ming bagekke kok suwene ra jamak-jamak. Wong edan Bagong ya tak tampa tiba padha-padha. Wong kentir Bagong ya tak tampa tiba padha-padha. Wong edan Bagong tak tampa. Wong pekok Bagong tak tampa. Wong bagus Bagong tak tampa. Nah, kae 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 ngisor dhewe kae nyenengke kae. Wis dibekteni suarane do ora penak. Lho, suaraku ora penak piye Bagong? Mbok ya ora usah nganggo edan, ora nganggo pekok. Waras e kula iki. Ning saora-orane kowe iki wis dicap karo para kawula. Dicap. Disetempel. Terus kula niku gaweane teng kelurahan lho. Gaweanmu apa? Nyetempeli. Layang-layang niku lho. Lah iya, disetempel nek kula niku mboten edan. Iya ya, njaluk ngapura. Ndara Antasena ya ora penak omongane. Ya njaluk ngapura, Gong. Ya ming kowe iki pancen ya rada ndugal kewarisan kaya aku. Waduh, rungu ora, Truk? Ha iya iya. Padha Ndara Antasena. Heeh. Ya ming aku bagus kowe elek. Atos meneh. Rumangsaku ora penak to iki. Ya wis tak tampa wong kowe ya elek tenan kok. Wonten wigaton napa Ndara rawuh mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Ha nggih monggo kula ming anu kok. Ming nakoni kok. Enten apa, Den? Kakek, wonten dawuh. Setemene nggonku ngirit marang para putra mau, sayekti njumbahake lawan impenku, Kek. Sampeyan ngimpi napa? Ana ing dina Sukara kasih kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi puspa tajem utawa kadara dasih ketitik. Sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra, wis gagat bangun rahina. Ateges impen kuwi bakal kasunyatan. Ora nyono-nyono kakek Semar kuwi kaya mangku Sang Hyang Candra. Soroting Sang Hyang Rembulan nalika semono nganti tekan pasuryaning kakek Semar dadi mencara mawa cahya sapa ing caketan tumuli entuk soroting saka kakekne Semar. Kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih. Tumuli aku matur marang kakangku Antasena, Kakang Garwaca lan Kakang Antarja putrine Kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati. Yen pancen kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya, duwe gegayuhan, marata aku kandhanana, aku paring ana dawuh. Merga kanthi cara mengkono aku bakal sakbiyantu marang kakekne Semar. Bot repoting kakekne Semar aku bakal mbantu marang panjenengane kakek Nayantaka. Ha. Piye iki? Bloko wae, Pak. Pun, bapak niku wau sedyane bapak sing mangandikae kali kula diblakake ndara-ndara niki. Sinten ngertos ndara-ndara niku kersa mbiyantu bloko mawon, Pak. Mboten napa-napa, mboten ajeng duka niki anak-anak niku do ngerti kok niki pinter-pinter kok. Kula niki mung prihatin karo kahanan negara Ngamarta. Sampeyan mbok menawa ya prisa. Wong sampeyan iku dadi nom-nomaning negara Ngamarta. Ngamarta niki sakniki akeh wong sing padha regejegan. Ngamarta katone wis ora tentrem, morale kawula Ngamarta wis rusak, ilang tabeting rasa kamanungsan, wekasan nek nganti rusak ing para kawula menika mangke ngembet dhateng negari Ngamarta. Tan wurunga Ngamarta badhe rubuh. Nek Ngamarta rubuh kula sing didukani dening para dewa, sebab kula menika minangka dados pamong. Mula kula kepengin bangun kayangan. Lho. Bangun kayangan piye? Bangun kayangan piye, Kek? Bangun kayangan mboten bangun wujuding papan ingkang magrong-magrong kados kayuwangan mboten. Ning bangun morale para kawula, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, mujudake praja ingkang ayom, ayem tentrem, tunggal rasa cipta lan karsa sarta karyane. Sami-sami pitados dhateng pernataning hukum negara Ngamarta, wekasan gesanging para kawula sami majinamatan daya dinayan, tetunggalan manunggal, sayuk rukun hangangkat derajating praja Ngamarta. Den jagat Dewa Bathara ya jagat Mahestungkara. Yen to pancen kaya mengkono gegayuhane kakekne Semar kuwi becik, ya ngono to Kakang Antasena? Heeh. Lah terus kersane kakekne Semar, kula wau matur kali anak-anak kula. Syarate Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada kedah rawuh mriki. Sinuwun Ndarawati minangka dadi pujangganing Pandhawa. Mundi Sekar Wijaya Kusuma kedah rawuh mriki. Sinuwun Mandura kudu rawuh mrene merga tumrap kula nadyan Sinuwun Mandura menika arang-arang sowan dhateng negari Ngamarta. Ning batose keng woing Mandura menika muhung doyong dhateng para Pandhawa. Mila Ndara, anak kula Gareng kula dhawuh supaya mboyong Sinuwun Ndarawati, Petruk pun sagu mboyong para Pandhawa, Bagong pun sagu mboyong Sinuwun Mandura. Ning merga saka anak kula niki nek duwe kesaguhan ming saguh teng ngarep, perkara kelakon lan orane niku durung karuan mengke. Mula gandeng sampeyan rawuh mriki nek upama lho sampeyan niku kula suwuni tulung pripun? Ora coba kula tak nyuwun pangandikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Yen pancen tenagaku digunakake dening kakekne Semar, aku ora bakal wegah. Aku mengko karo Kakang Antasena ingkang bakal sowan, Kang Antasena ingkang bakal sowan Kanjeng Wandarawati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma sinartan mboyong Kanjeng Wandarawati. Sampeyan kalih Ndara Antasena. Iya, Kek. Ah, nek mengke Sinuwun Ndarawati mboten purun, kuwi ana purba wasesaku. Sing baku kowe kelakon kerawan nata Ndarawati apa dene kelakon mboyong Sekar Wijaya Kusuma? Ah, nggih, matur nuwun. Siwa Semar, nadyan aku bakal budal menawa negara Ngamarta matur Kanjeng Puntadewa. Mboyong marang para Pandhawa sinartan mundi pustaka Jamus Lima Sada. Aku karo adhiku Abimanyu ingkang bakal sowan ana ing negara Ngamarta. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Aku ingkang bakal sowan menyang negara Mandura. Mengko aku matur bakal mboyong senjata negala lan alugara sartane Kanjeng Prabu tak aturi rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora usah kuwatir yen ana muga-mugane Kanjeng Mandura, aku ingkang tanggung jawab. Ah, matur nuwun. Wis kowe do nang omah wae. Kowe tak ganti gaweanmu. Iki engko arep ana duwe gawe gedhe. Nara Gareng kowe mlathoki kayu. Petruk kowe ngangsu. Bagong kowe nguruk jeglongan kidul ngomah 10 meter kae duruk kabeh. Edan tenan Semar kaya komunis. Kejem kowe iki. Ngunake aku sapenake aku kok gaweane abot wis to tindakno. Nggih, pangestaken dawuh. Matur nuwun Den, dene sampeyan pun kersa mbantu kalih kula. Banjur pangkatku besok apa? Kakek Nayantaka. Ah, kula nderek karo sampeyan. Sakniki ya apik, sesuk golek wanci sing prayoga ya apik, merga nggen kula ajeng bangun kayangan iki ora kesusu kok, Den. Ngenteni wektu dina ingkang prayoga, Ndara. Kaget tau. Tak kira sapa lah. Iki kok ora pangling. Penemban Durna. Sing ngrawuh eneng Karang Kadempel. Nala Gareng, lah kok iki ting jerdul piyayi-piyayi. Waduh. Iki kok malah Penemban Durna ya sowan mrene, Truk. Weh, lah kok malah aneh to iki. Iki Penemban Durna kok sowan mrene, Gong. Ah, wis kok klebon penyakit. Penyakit apa? Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke. Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pandhawa mau rasane iki anyep-anyes kaya nganggo AC. Heeh. Bareng ketekan piyai siji kok sumuke pol ya, Truk. Panas suasanane, panas. Ayo ati iki nggawa suasana. Heeh. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana iki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong brangasan, wong tumindake elek iki terus dadi sumuk. Ha iya. Ning ya dirungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tak rungokke anggere macem-macem aji areng ngene. Oh iki pendhita lho, Gong. Ora ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh Karang Kadempel aji areng kene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun prisa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane diluluske. Nek kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar hoak. Hoak ki apa? Kirek. Kuwi hoak ki kabar tidak nyot, tidak benar itu hoak. Ngono. Oh, ngono. Penemban wilujeng. Ah, iya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Arep aku tekan nang papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggep, ora tak anggep ya ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ala, kuwi ya monggo. Monggo anggone mbiji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun, slamet tekaku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Bekti kula kunjuk Penemban. Petro tak tampa pangestuku tampanana ya, Petro. Nggih. Ana Gong. Wis krungu dhek. Sing ora nampa ya jajal tata kramane. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Penemban. Penemban Duran, Durna. Durna bekti kula kunjuk. Kakang, wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya? Nggih. Kowe iki nek ora suudon karo aku ngapa to? Kowe iki nek ora ndek panyokra elek, bareng kok bawa elek karo aku, kowe iki ngapa? Aku tekan ndi-ndi mesti tok loke sing elek. Aku tekan ndi-ndi mesti tok anggep penyakit kuwi. Janjane aku ki apa to? Tak takon karo kowe. Lho, sampeyan niku kok malah takon kali kula. Sampeyan niku sebagai napa? Sampeyan niku teng pendhita to? Pendhita kok tau nekke penyakit? Ha apa ora? Ora, ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Mosok pendhita kok penyakit? Ya, Tru. Heeh. Kula ya ming sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ae ndo, aja nganti kecocok. Engko ki ngeyel kok Gong pancen. Bekti kula kunjuk, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa, pangestuku tampanana. Tak tampa sakarepmu ora sakarepmu. Oh, ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke kiriku men totoli pitik. Pangestu kok totoli pitik ora. Iki ngene ya Semar. Nggih, pripun? Aku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampeyan diutus sinuwun Ngastina. Heeh. Wigatosipun Satya Wruhanamu Semar. Yen to kahanan negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Merga wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapralaya. Mongko wis madal saling usada. Wis ora kurang-kurang anak Prabu Duryudana nggone ngrawake para brahmana winasya sewa sugata menyang para nimpuna supaya nambak renganing praja panandhening katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku mahasing asamun, mahasing asepi tapa brata semedi maladih hening nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku tapa aku entuk sasmita ing dumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temamulya. Yen ta ora keteng amung sedhela tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ana ing Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo tak Kanthi kowe sowan ana negara Ngastina ora ketang mung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina, mengko yen to pagebluk mau wis sirep, tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Ewadene kowe krasa kepenak nggone mapan negara Ngastina, kowe moh bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Malah kepasang yogya katujuh ngene. Dene kowe gelem mapan ning negara Ngastina, kowe njaluk apa bakal keturutan, kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar. Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sowan ijen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ing Karang Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati, wong sing bakal gawe padhang negara Ngastina. Ayo, dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis iso gawe padhang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni 7 gerobak Mas Picis Raja Brana. Kuwi nek nggo mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saplae kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatekke karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 tahun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincak kok campur karo telek pitik. Kowe kuwi abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamukten ning lair to Semar. Golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Ning nek kowe gelem sowan ana negara Ngastina, iki bakal malik grembyang amung diutung 3 kedheping paningal. Kowe sowan nang negara Ngastina 2 dina 3 dina, bali dikanteni 7 gerobak Mas Picis Raja Brana, mutiara inten jamrud hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak gerobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikiran, apa kowe ora blereng? Kowe buka sak karung wae iso to nggo tuku lemah 4000 hektar. Wis, tok deki omah 350 meter. Yasa stadion bal-balan. Yasa apa wae kowe bakal kelakon? Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jaran cacah 8 ya kelakon. Kowe ora mung nganggo jarik sing sarwa luwuk kaya ngono kuwi. Ah, kathokmu training ireng. Le tuku nang nggon wayangan to kuwi. Ketara mereke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kalibawang. Cetha nek training le ngenehi kuwi le dum-duman. Sarungmu ya mung sarung luwuk kaya ngono. Kowe suweng ya mung suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada mas ya kelakon. Untumu sing siji kuwi ditretes inten. Dadi nek guyu mak klop-klop-klop ngono. Apa ora gleleng? Ora mung kowe sing sugih, Nala Gareng Petruk Bagong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho Pak. Mboten napa jenenge iki? Ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ra tentrem, ya Truk. Heeh. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak. Ya, Gong. Ya ora anakku ya penak sugih. Maksude piye to kuwi? Gelem Mar. Lho. Kono engko aku njaluk 2 karung. Tanggone nutup utangku, terus tanggo yasa omah. Ora apa-apa mung sedheloe kok. Kowe tekan negara Ngastina engko diobongi menyan, terus engko nek negara Ngastina wis padhang mulih nggawa 7 gerobak. Wah, gleleng, Mas. Wis yasa pendopo. Ha karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi lak kurang ajar to. Bapane kaya, engko nek wong melarat terus dadi sugih iki nyok kaget lho, Truk. Serangan jantung. Ayo, Semar mbuka sak karung biak isine mas inten terus nyekeli dadane. Mati. Terus karunge didum wong 3. 7 karung. Ha ta? Gareng sekarung, kowe sekarung, aku 5 karung. Wah, kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut ya Semar. Wis, kowe mangkat to dina iki. Nek wadene iki kowe ora gelem mangkat, kowe engko ora gelem budal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasesa. Diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning dudu duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu kelakon sowan negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketawan pegebluk, aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Durna bakal dicopot kelenggane, yen perlu bakal dikethok gurune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar, kejaba nyelametke uripku, kowe manut karo aku. Ewadene kowe ora manut karo Begawan Durna, tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem, tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, awula kowe sing tak ruda paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bangga, nadyan kowe mlayu tekan ngendi paman, kowe bakal tak oyak, tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem, sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel. Tak bumi angus dina iki Semar. Oh, Bagong arep ngopo? Sik, Mar. Tenang, Mar. Iya ana kata-katane Durna sing marai atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kuwi pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula Karang Kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyong ning negara Ngastina, kawula Karang Kadempel arep bumi angus. Iki nang kene iki sing marai muntap aku, Pek. Pak kok, Pek? Aku muni Pek kok. Heeh. Ameng lirike kok krungu ya, Mir. Kowe iki nek omong sok kebablasen ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sakarang kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kentang ki muling lelakon pojok plereting kanan. Kok arep dibumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel. Sapa gong ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku saplai menang voli. Wah. Ame menang voli kok dadi ketuamu. Gleleng padake toser. Wah. Gaweane ngumpani, tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop kok mingan? Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku arep ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Kowe ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, ketu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Ning sing putih mung jubah karo ketumu, nek atimu lethek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mulane endi-endi anggere ning Durna geger, ngendi-endi anggere ning Durna geger, kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Lho, aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus sapa? Karang Kadempel. Karang Kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 KK. Nek 1444 KK kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungsa kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe ora wangun kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep mboyong Semar, mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Ning sing tak belani Karang Kadempel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Iki ngopo e Bagonge ngopo e cah edan ora. Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe, aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek mung arep gawe geger, arep gawe rusak, ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya iya iya. Ajange dadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training, sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya ngene aku ora wedi ro sapa-sapa dur. Ngejak pirang dina kowe. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandhengke ya. Perkara karo boyong karo Semar boyongen ora usah ngrasani karo wong Karang Kadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karang Kadempel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Tandane, Kowe ngerti ra? Terminal ndeksoi gentone iki. Aku ning wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga kowe, Dur. Lho, nek ngono kowe wani karo Durna. Genah wis ucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Heeh. Ha iya ngono kok. Wah, heeh. Iso mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejar-kejar. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho, Gong, kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampane neter ketiket. Lho, Bagong peparange Begawan Durna. Ora minggat ayo metu coba. Ayo tak tutke Begawan Durna. Kisruh sisan. Bocah kok kandan-kandanane angel. Bocah kok semene. Nah ndedelke BH. Aja omong karo Bagong. Bagong nek omong cangkeme elek ora. Heh, iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah? Pancen tak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak. Kowe aja GR. Aku ora ngelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karang Kadempel. Iki Pak sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa kuwi nang pundhake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran, padha dolanan obat. Manusia macam apa kuwi? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo teng gloyor ora karu-karuan, negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karang Kadempel. Nek ana sing ganggu Karang Kadempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa, rasa, rasa itu, rasa itu. Dek, bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh nek ora dadi senenge. Aku dadi kangeni mayang sewengi ra metu Bagonge ditakoke. Ha iya. Ngerol e. Ha wis kono nek nandangi Durna gek ditandangi. Lho. Aja sing ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Ngewangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa kok. Aku ono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang karo Kurawa ming nglabuhi lambemu mbok yo men. Lah kowe ora ngewangi aku apa? Lho, ha ngopo aku ora ndek masalah apa-apa kok. Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semende karo kekuatanmu apa, Truk? Dumeh kuwi anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkahe amba dhewe, sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak jak tak suwuni tulung nyingkirke memala karang kadempele wangsulamu kaya ngono. Oke, oke. Tak titani omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titani. Wah, anggere kowe njaluk tulung, Gong. Iki Gong. Tak preke mingan. Wis ora sambung kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula? Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Mongko kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe, ming ana Gareng karo Petruk, karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak. Ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho, pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan pirsa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih. Aja kuwatir, aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung barang. Saking seneng kowe. Daratasena, apa? Kowe sampeyan sayang kula mboten? Ora. Us. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Heeh. Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara Gatotkaca. Piye Bagong? Kurawa dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Heeh, wong sik drat-dratan langsung dijabut kae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarja, apa Bagong? Kurawa disemburi kabeh. Yo semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka orang kadempel. Yo, mengko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Abimanyu, apa Bagong? Sampeyan tau to pas ngelak niku kula golekke unjukan mlayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng tengah ngalas kelingan to? Iya. Pas pados Wahyu Cakraningrat? Iya. Dados pendhita? Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan, ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kaya ngene iki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe, Nyok. Walah edan yo. Bagong ngrayu sapa-sapa kok ya iso to ya. Padhake ora butuh kowe, Truk, ora butuh Gareng. Iki lho rekan-rekanku wis siap nandingi para Sata Kurawa. Oh, ngoten. Ha wong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki rak ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa budal sekarang menemui Paduka. Lho, ana apa? Anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki, Bagong. Budal samrika. Ngestoke dawuh, Bagong. Kaya uncek ngene kok ndelenge ra. Piye, do percaya ora karo aku? Ketua pemuda sing ngesahke Nalendra Ngamarta do wedi karo aku. Budal saiki sendika, Bagong. Aku nek ora memek-memek ora dipercaya karo telek-telek iki ora masalah. Ora apa-apa kowe ora percaya karo aku. Ane sing penting aku dipercaya karo ndara-ndara putra-putra Pandhawa. Ning kowe ya aja meneng wae Bagong, kowe mbantuwa. Siap. Mbantu aku nek lanu apa jenenge jagoku kaya ngono kae kumandel mesti menang kok. Ayo. Aku tak mlebu ning ngomah tak ketemu karo mbokmu. Si mbok Kanastren, Pak? Heeh. Pak. Kowe kok iso entuk si mbok Kanastren, moko si mbok Kanastren ki widodari lho, Pak. Kok iso entuk? Tok sebeh? Ora. Tok guna-guna mesti aku eleke. Elek kae mbokmu tresna karo aku. Ngene wae, Pak, si mbok tak peke. Us. Bocah nekat. Simbok barang kok dijaluk ora. Ayo kowe ora ngerti kok. Simbok Kanastren ki widodari reng. Wah, Semar ki gleleng. Mulane gedheke Semar tak bolongi. Awan delok polahe Semar. Anggere tak bolong tutupi kertas semen. Tak bolong meneh tutupi kertas semen. Tak uncek ra kena tutupi triplek keparat tenan. Bocah kok kurang ajar. Wong arep delok kok njaba padang banget. Wong arep nginjen kok bolongane disenteri. Isih ning jero rak ya krasa kok ana clorot-clorot. Ha goblokmu ora. Karang aku bar golek kodhoke. Sentre rak ning bathuk. Ayo nang ngene iki malah sentre mlebu jero. Tau dipasangi dom terus Semar. Oh, ta, Mar? Ben keculek matane ora. Dan untung ora nyoblos. Ungu nekno ladrang. Ladrang Wahyu, aja. Asmarandana, ora. Apa, Pak? Oh, Santi Mulya. Walah. Cemlong cemlong sarung jagung kuwi. Sarung jagung. Oh ya Santi Mulya monggo. Kanca-kanca pengrawit saking Karang Kadempel Bapak Ajeng ketemu karo Simbok Kanastren. Dipuniringi Santi Mulya. Monggo dados. La ilaha. Tak plathok ndiasmu. Kurang ajar ora. Menenge Ogong ya. Ayo monggo, Cak.